kok ranking siji. Wis ta? Tak jak ngelencer ning Bali, terus ngetan sampai teko Lombok sampai perjalanan sunyi yang kau tempuh sendiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Lombok sampai teko Bima sisan. Ngoten. Delalah anake iki muwet rendeng. Padahal jane iku ya enek syarat sing diterusno. Nek pas ana sane. Jane iku enek ngonone ngoten lho iki. Lek pas ana ngonone iki jane ana teruse tapi karo wong tuwa mboten diomongne. Ya soalnya lek diomongne kok lak ngloko ngene nggih. Ngloko malah anake gak sida temenan. Le, kowe lek dadi juara ranking siji, so cawu iki kowe tak jak ning Bima lewat Bali, ngelencar ning Bali ning Lombok, teko Bima terus mulai. Jadi ana syarat pirang-pirang sing kudu diomongne ning ora diomongne lek sangune enek, lek wektune cukup, lek abahe pengajiane longgar. Lha sajane enek ngono barang. Gori-gori delalah iki anak kula dhewe jane sing kula ngomongne. Dek wagena niku pas ajeng kenaikan kelas 1 badhe munggah kelas 2 kula janjeni. Lah kok temenan. Srewegep sinau sampai mbalap kancane. Ranking 1 tenan wong cawu 1, cawu 2 niku sik ranking 13. Maksud cawu 3 langsung jret ranking 1. Gurune melok kaget. Iki piye iki lho. Kula ditagih. Puji Bang, wah iki kula terus ngono syarat sakjane le wong, tapi nggih mboten kula omongi, nek diomongi lak nglokro neh ngoten iki. Wis pokoke ngene ae. Nah, iki lek kowe njaluk liburan iki, lu ning Biwane ra iso suwe. Iki kuwi ben kudu abah iki pas wulan iki wadet pengajiane. Nah, ping telune adik sik cilik, nek adike engko gak dijak sisan. Engko ya mesakne lah nek adoh dijak saiki urung kuat ngulung adoh lah so lek rada gedhe bareng ku dijak rono bareng-bareng. Tapi an sok liburane kan panjang sok poso. Libur panjang poso kuwi wis ku sampean tak terno-rono ngene bulik bar nganu tak tinggal sing ngeterno rene bulik pas bodo dadi ning kono sak wulan. Lah iki pun ya lah wis niku lek nek komunikasi lha sampean mbek Gusti Allah apa ya iso komunikasi kaya bapak ngoten. Lha iki kudu tetep husnudzon. Modale kawula, modal utama seorang hamba itu harus selalu husnudzon kepada Allah Subhanahu wa taala. Apalagi soal ijabah ini. Lek sampai husnudzone sudah, ngoten. Lek sampai apa meneh terus curiga sampai menfonis, bisa lagi tepat janji. Berarti jenengan wis mengurangi satu sifat dari Allah Subhanahu wa taala. Lha wis bahaya banget to. Bahaya sampai terus alah paling-paling bisa lahir ra iso ngijabahi malah ngoten malahan. Wah, lha niku sampai iman barang coplok sampai ngoten. Dadi nalika ndonga sampai wis ana sriwing-sriwing janji, walaupun janji itu sudah ditentukan waktunya. Kok sampai gak diijabahi karo Allah, artinya tidak jadi kenyataan. Jangan sekali-kali sampean suudzon dengan Allah. Tetap posisi hamba harus sampean pegang teguh. Kemungkinannya banyak sekali yang kita tidak tahu. Napa? Siji mungkin sikap kula sing berubah. Nomor 2, mungkin ada hikmah lain yang Allah tidak memberitahu. Nomor 3, mungkin waktu dijanjeni kuwi aku salah krungon. Loh, bisa saja terjadi begitu toh nggih? Bisa saja terjadi begitu. Kan kalam Allah, janji Allah itu kan luas. Akal kula panjenengan nampa informasi kan terbatas. Nah, mungkin karena keterbatasan saya sehingga pengertian saya terhadap janji itu keliru. Pengertian terhadap janji saya itu keliru. Sangat mungkin istilah kados sing didhawuhke Syekh Abdul Abbas wingi wawon niku napa? Afiyah menurut ukurane menungso karo afiyah menurut ukurane Gusti Allah mboten sami. Lah afiyah menurut ukuran menungso kan sangat terbatas. Dan afiyah menurut ukurannya Allah sangat luas. Jauh berbeda antara yang luas dan yang
terbatas. Dan mula fa'alal abdi an ya'rifa qadrahu wa yata'addaba ma'a rabbih wa yaskunu ilaihi bima wa'adahu bihi wa yatma'innu ilaihi wa la yatashakkaku fi dzalika wa la yatazalzalu i'tiqaduhu fihi. Seorang hamba itu harus tahu diri. Aku iki kawula, aja sampai ngoreksi, aja sampai meneliti, apa mana sampai mencurigai napa janjine Allah Subhanahu wa taala. Seorang hamba itu harus yakin, harus anteng, harus sukun, hatinya harus tenang, merasa yakin apa yang dijanjikan Allah itu pasti terjadi. Soal sekarang kenyataan nggak terjadi, itu pasti ada hikmah lain yang saya tidak tahu. Wa yatma'innu ilaihi, seorang hamba harus merasa anteng, selalu dekat dengan Allah. Wa la yatashakkaku fi dzalik, jangan sampai hilangnya tidak terjadinya janji itu, tidak terjadinya wa'dun itu membuat dia lalu ragu-ragu, bahkan sampai naudzubillah min dzalik, jangan sampai akidahnya pun ikut goncang hanya karena donga gak dijabahi, hanya karena mungkin wis dijanjeni ning ora napa terjadi. Niku ampun ngantos. Nah, sinten sing ngeten iki keadaane, famangkana ala hadzal wasfi fa huwa arifun billah salimul basirah munawwirus sarirah. Siapa yang terus tetap bertahan, nuraninya yakin akan keluasan Allah, hatinya tetap yakin atas hikmah dan kebijaksanaan Allah, walaupun apa yang dijanjikan itu tidak dinyatakan oleh Allah, dia terus yakin, seyakin-yakinnya bahwa Allah tetap Maha Pengasih dan Maha Penyayang. Yang sing ngoten niku jenenge wong sing mata hatinya sehat, hatinya cerah karena mendapatkan cahaya hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Ngoten niku kudu diyakini. Lek sampai mboten wa illa, kalau tidak terus istiqomah, atine yakin lek Allah itu Maha Pengasih Penyayang, walaupun sudah janjinya itu tidak dijadikan oleh Allah, itu jangan sekali-kali menganggap bahwa janji itu palsu. Salah. Yang salah penganggap panjenengan. Lah, nek penganggap salah niku sampean nggih pedoman, niku jenenge sampean atine picek. Hatinya tidak bersinar, gelap gulita, tidak memahami posisi diri sebagai hamba, tidak memahami posisi Allah sebagai Tuhan dan Tuhan. Jadi sedaya kudu dipahami lah. Ana wong mukmin ngaku dadi wong mukmin, nuwun sewu niki, donga mesti tasakuri. Arep napa nyemplong iku ajeng nyemplong sawah. Tasakuran dhisik selamatan. Malah khataman Quran, maca dalail. Terus malah gabahe niku diwacakno isi pernorno, agek disebar. Gari-gari bangsa panen panggah dipangan tikus. Niku aja suudzon karo Allah. Soal dipangan tikus iku lak ana hikmah liya sing aku gak ngerti. Tapi soal donga kan perintah sing wis tak lakoni. Ya tetep marem mawon. Wis alhamdulillah wis pira-pira aku kawula ceplek, kawula cilik sing nuwun sewu, cangkeme kotor, jibrat iduwe diparengno donga, nyebut-nyebut asmane pangeran. Niku pun pira-pira. Betul lho nggih. Nyatane diperintah donga. Berarti lak diundang tadi kemana? Nah, nek yakin ngoten, yakin terus bertahan. Dan itu jenenge posisi kehambaan terus sampean lampahi. Posisi ketuhanan terus panjenengan hormati. Nah niku kenikmatan yang luar biasa. Karena tidak ada sebenarnya kenikmatan yang bisa dicapai manusia yang melebihi nikmatnya memposisikan diri sebagai hamba. Sama nate mireng manuk putang. Ugeruka. Nggih. Dadi nggih manuk puter niku. Ugeruka.
Nanti kan iki. Ini penggaweanku grumpah, kata mau iki. Iku penggawean lho. Kok ya terus. Napa? Krikil moro dhewe, jagung moro dhewe. Gitu, banyu moro dhewe. Lah dipikir lagi, ya lucu to, Kek. Kok nek ngono kuwi tok lho padahal. Ngono kuwi kurungan apik dhewe. Di menungso niku dikongkon donga niku ya peken donga tok. Ngoten lho. Udhuni saja kan donga tok niku wau. Jadi pas diomongi karo juragane, "No, manuk, golekku gerukokmu ping 10, engko tak kei beras ketan ireng sak gegem," ngoten. Rumane ngoten lho, gari-gari pas teko Joto tenan tibake malah ora dikei beras ketan ireng sak gegem. Lah napa? Diganti jagung menyen neneke pas jagung kok. Ngoten lho nggih. Dadi janjine Allah niku mesti tepat. Dene kenapa ketepatan itu lalu berubah? Ketepatan itu lalu berubah, sing berubah jadi duduk janjine Allah. Sing berubah adalah syarat yang ditetapkan Allah untuk menjadi sebabnya penepatan janji itu yang berubah. Dan sapa sing berubah? Menungso. Allah mboten nate berubah. Sing berubah niku menungso. Sing Allah mboten nate berubah, menungsane sing berubah. Nggih kados conto niku wau. Mungkin pas nalika ndonga sampai dijanjeni niku wau. Jane pas apik akhlake, apik tata kramane. Tetapi bangsa bar dijanjeni malah ilang tata kramane. Lah, syaratnya ilang kabeh. Lha bangsa bar dijanjeni biasane sedina. Dadi kok nyaut manuke nggih. Ngoten niku nek ngoten tok mawon wae. Dikai pur, dikai macam-macam. Lha napa lek terus gak dikai berarti juragane ora iso ngekeki, mboten, mungkin ana hikmah liya. Ana hikmah liya sih. Mboten diduduhne. Niki sedaya perlu dipun pahami, perlu dipun raosaken, perlu dipun yakini sing intine napa to sakjane. Mulai saking bab iktimat. Nggih, sampeyan eling-eling. Mulai saking bab iktimat sampai bab tajrid, sampai bab himmah, sampai bab napa? Himmah, tajrid sampai bab niki ndonga niki nggih. Sampai bab sing saderenge ndonga dik wingi napa? Nggih, tajrid niku nggih. Nggih. Sampai bab ijtihad sing madmun nggih. Sedua niki jane intine namung sitok jane. Napa? Sampeyan nek dadi kawula ya dadi kawula. Gusti Allah nek dadi bendara ben dadi bendara. Penggaweane bendara ben diurusi bendara, penggaweane kawula kewajiban lakonana niku tok sakjane. Intine sedaya ngoten. Termasuk bagiane kawula ndonga, bagiane kawula ikhtiar, bagiane kawula tandang, bagiane kawula duwe cita-cita, bagiane kawula niku gantung teng Allah. Niku bagiane kawula. Lah, bagiane Allah napa? Mutusi, menentukan, ngijabahi. Niku sedaya bagiane Allah. Lha niki masing-masing saged dipahami betul. Sakjane niku nggih, posisi kehambaan itu yang penting diperhatikan. Niku napa? Takwa, manut perintah, ngedoi cegah. Nek ngoten kula panjenengan saestu-estu dados kawulane Allah sing mulya. Mugi-mugi kula panjenengan dipun paringi pitulung saking Allah, saged memposisikan diri dados sampanipun ingkang sejati, saged gayuh kebahagiaan dunia ngantos dumugi akhir. Kula kinten cekal semanten kalau Fatihah. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.